lali janjine Teluk Bayur. Masih barengan Sri Asisi. Pena, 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 pena. Musik asik. Iya, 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 iya.
Sadaya para kata Sutresno mekaten atur pasukatan kang dawuh aturaken kalian para kadang campur sari Sri ACCS sampun paripurna saantawis. Matur sembah nuwun kanthi kawedatosan panjenengan hamba pilih kirang nuju krana kula minangka sesule saking campur sari Sri ACCS. Mila kula nyuwunaken gung samudra pangaksami ing wusana sami asesanti jaya jaya wijayanti rahayu samya pinanggih mangke dalu. Wallahul mu'affi aqwa min thoriq waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.